lah yo anu meni. Bulan meni ya. Besi mempel. Nek kono ana sing bongkar mendhe wong loro ora, Pak? Iku bongkar dhewe bari. Oh, bongkar kono wong loro ora apa. Anak kene kabeh-kabeh nang ngalem. Bukan kok. Masih remang ini kita bongkar ngono. Ya iki kok awan mangan embe ngono, Pak. Ora apa-apa, irul iji. Meluran yo. Ngerti kan tamune Pak Ne ta, Pak? Iya. Tua-tua kabeh. Iya, tua-tua kabeh. Panas. Agar kas diri di dulu te wong kene ta. Di are kecek. Jadi iki kurang kira. Lanang jiwa. Lanangnya cepat jauh apa sih? Nah, lantai apa sih? Yang lanang orang ngerti kerjanya kenapa? Kayaknya yuk lantai itu peran.